Lebat. Mana kok? Bas Rokok. rokok LA. LA. biasa. Oh, nggih. Iki. Cek, duitnya di. Ya maksudnya utang nih utang. Oh, alah utang to. Nya to. Tadi tadine yo 50.000-an. Kalau sing wingi barang mau piye? Lah iya, kan sing urung bayaran. Heeh. Yo. Wis kono kowe. Sorry menambung terus. Oh, wis kono. Ayo Lek. Oke. Hati-hati yo. Bocah senengane gaweane utang terus. Kapan arek bayar iki? Payah. Rugi bandar nek wong lah wis. Casak iki ye. Piye ae. Ya, payah. Cocok nih kayaknya bukan Bir. kita pura Patang. tidaan bukan mengukurkan dia ngerti kan rencananya gue tak dia mau Untuk aku ora bawa itu. ya itu Dadi kowe waktu sini gue jaluk tolong ki dhewe ki engko nonton motor heeh. jaluk tolong Tak tak mogok. tak mogok popo lah jaluk tolong dindel Heeh. terus gue nyong cek ngobrol Terus go. nyong wae muda Aku kira mau. buku motore tonton Merah kebong gesek wae. merah disigap kebuki wae Masih masih talan. mapoti yo Kita tak kas yo rokok bra yo ora ono. wis engko begal wae mbok boleh rokok Golek ndi. kayak langsung wae langsung ha wah HP ono didol tuku rokok Ono wong. Napa ya, Mas? rokok Iku kudu rokok Mas, niku kudu dikon Mas. Mas. HP Mas. Napa sih, Mas? Mas. Ya apik kowe. Ngopo sih? Oi. Iku temen dancuk. Jancuk rokok utang demaling. Dik. HP ku ndi, Cuk? Jancuk HP kowe. HP. Menak. HP rek. rokoknya opo iki tapi iki Kamtok yo opo anjuk. ono pesan sayang masuk iki di opo yang Anjuk. Ora yang iki. ngambuki HP ne wong Apa? ya mau mau kali yo nggo korek bra Mana? ki udah tau apa sih jane Betul. Awas mesti ngutut. begal ra tau oleh betulane bisa nih LA cuk Alah, oh apa? lintingan asli delok ki jancuk negrak murah ya nggak apa-apa lah lumayan Wangi. Ya gitu. dirasa aku rapati yakin Aku kan nganu apa? Menghargai yang lebih. dirasa lah Apa apa? Aku menghargai. ledek lho ya Ra meyakinkan raimu, Cok. meyakinkan enak meyakinkan enak jajal ae Muga-muga bapakku ora weruh nyong dodo kene iki. Weruh seneni. aduh Dodo kene iki dodo apa ngono. Bapakku sampluk nyong dodo kene iki. preman wedi bapak Hmm? preman wedi bapak Bapakku nek ra dodo sik ra oleh isih sampurna. Isih? sih lah Dodo kene murah ra oleh. kurang murah gian HP ini mung siji tok iki kurang murah enak lah enak Kaget.
Kurang murah iki HP-ne. Ya kurang lah, Mas HP paling didol piye kae sih. 100.000 paling mbok payu mbok ora. Korban siji meneh po. Boleh lah. Oh. Paling ora Kok- motor ngono kuwi. Hah, motor. Motor ah, begal motor. Motor wae ono. Ya weh, koyo mau wae pertama awal rencanane. Dhewe tok macet opo ditonton, jaluk tolong. Dhewe berarti caluk. Nyang sing dorong ya kowe sing ngarep. Ya ora apa-apa. Lu kowe nggo motor iki. Hah? Kowe nggo motor iki. Ya. Ya kuwi ngono kuwi. Hmm. Bekale sing saumurane dhewe. Wedi aku. Walat udah. Gas lo. Kaya mau iki lho, Ya wis. ditonton, Ya. yo etok-etok macet, jaluk tolong, sikep. Aku sih Seneng. Hah? dupe kok ora. Oh, walah. Maneman ki kayak bapakku ae iku. Nek bapakku campluk aku. Ya kayak bapakku. Hmm. Sik ra ono korban. Nggone sik. Etok-etok wae karo mlaku. Oh iya, ayo tonton to. Cepet. Ciro nonton. Ciro nonton. Hah? Ciro nonton. Oh ya. Apa tuh sih? Ora. Ya toh, sikil toh. Wah, apa teman cuman? Medun. Kurang orang dorong po prewe, mambun sing. Kalena. Korban nanti korban yuk. Perasaan. Oh, Bola bali tuh. Kurang ngerti motor aku ya. Hah? Tak cetak apa prewe? Apa? Ora ngerti motor aku, Mas. Nah, satu ke motor. Nah, kan prewe meneh, Mas. Sama milenial kok. Nggon kene iki kok. Tinggal, Mas. Misal, lewat kene, Mas, lewat kene. Mas. Alah. Katra kena gila. Mati dah. Dong. Ini apa? Apa? Kok wis ngono. Aduh.